Cak Mulyono, Cak Joko Sampurno, Cak Kamali. Hidup jenazah diawali alunan nada Cak Kapok. Nadia nggak nyalami belas itu, nggak peduli belas Nadi, ini Nadi. Wah, aduh, pakai duit Nadi lagi. Sepiron bro. Tolongku Sunardi. Pengiki ngayom-ngayom no etine jalan wis bisa keturutan sing dadi karepe sapa sih kon ngisuk mesti kon. Eri kon aku ndagel. Ndagel kok gak apa-apa. Kepura aku tak nyaron. Irinya kok dia berbelimbing ya lho. Ngrupya utawa ngerja putune pengiki canti rame-rame ditanggap Ludruk Sriwijaya minangka hiburane. Wah, ngomong suluk maneh. Habis kamarnya.
pesona tekennya jalan ngopur kuasa kang menang keliling wangi gelar ingat kakek wayang muka alam bapak kesan kota kiro kayu cendono isi
karo Pak Jimmy, Pak Jemire yo ngono. Sakit apa dari Pak Jemire iki kok. Kira apa Pak ngono wis njaluk. Iki sing njaluk Endro. Manuk perenjak mi permolong
wis pokoke kompak dan iki sing isine yo tak karek ngono tok. Sopo iki? Lah ketemu sapa lah menungso iki Aku pangling lho. Rambutnya kok wis putih lho. saiki wis delok mbak kate jauh nang rambut ilang kaya iki Ya apa ya kok? kok niku Saiki wis jeluk yo, jeluk jeluk. Terus rambutnya kate jaluk api ae enggak perlu tak ngono. kate jaluk kok nek ngono ae Ireng. kamu kok semil Ya apa ya kok? anu kok aniku kok salah Semil. Kalau semil niku. Kok pak isi wis tuwek kok semil. Semil. lah ya aku ngomong apa Aku ngomong semil. apa Semil. penak Kok semil campur ngono aja. kan kaya pela gak rasa ya ati ya lah kaki ngomong Iki konku elek garai ta. Kon enggak pelan. enggak Tenan enggak pelan. apa enggak apa Aku takon. Sing duwe gawe iki jenenge sapa? aku paling aku nang bumi sing gawe mangkon kena jenenge lho Lah, ya aku takon ora ngomong kalau aku ngomong keliru. kata kono panjang Enggak, enggak takon panjang takon ngono. Sing duwe gawe iki jenenge sapa? Enggak patek kenal ora kon mesti kenal. aku nang jenenge Enggak. ayo takon panjang Aku takon rono. nyatane ya Yo, kon rono kan duwe gawe jare kancamu. iya sunatan iki Sunat aku aku. iya Sing disunatno sapa? kutune ngumpul maksudnya anu sing digawe sunat maneh Lah sing duwe gawe jenenge sapa? kon panggil lali jenenge mana ya Allah ini Aku enggak lali. lah ya eling jenenge Sing duwe gawe jenenge su Sunar. Pi. Abang, jenenge wong pancet gak gile. Aku di nang susun nang omahku kono. Oh, iya boleh. Karo Sunar. Iya. Berarti kon eling ero sing duwe gawe jenenge Sunar. Hei. Tak kono. Kan iki yo pancet jenenge. Sunar. Lah bojone jenenge Ini. Ya. Kau suka pernah di kampung kono. Sapa jenenge? Lalu kali tak kono kok nek karo ora kono. Jenenge bojone Sunardi ku Warni. Ayo ni. Kok Warni? Warni. Yo, tak kono kae lan yo. Keni ngene mangan ya. Kon ku aku sing kita jawa ya. Wah, oh ya aku kecore ane ngono. Yo jantung. Jangan apa nih, jangan jadi nak boleh hilang. Pengen gue sing ikut tak pun. Wis seneng jenenge. Sedang, Heeh. sedang, sedang. Wis seneng. Urusan ngono-ngono. Ayo, aku muni apa sih? Wis seneng. Aku muni apa? Kan iku pinjen aku. Apa kok Cengke yang beren, lak Dengan sendiri ngomong kali jenenge Sumardi yo gak ro. aku temanmu sing ngarani sama aku kabeh. Ya nek saya kafe Sumardi. Ayo Aku itu pasti. Asli. ora Sumardi akirono. Ayo Sumardi. Nardi. Sumaldi. Apa mau Sunal? Apa Sunal? Kowe muni sumal. Sunal. Sunaldi. Kok Sunaldi? Apa? Sunardi. Dan ya kamu apa berarti? Sunaldi. Apa? Sunaldi. Ayo ayo teman. Ayo, tak saya tak baca kok kapel. Sunardi bojone Warni mangan kerupuk kriuk-kriuk. Wah, betul. Pengen aja langsung hutan amem.
Masih PT ayo. Wis gak iso lek. Apa sekarang kan ya? Aku gak takon masalah iku kira aku ngono. Ora, Yo gak ngono arek delok tiru-tiru aku yo pelek. Nek sing elok ditiru, nek sing apik kok ditiru. ayo. Sunardi bojone wani mangan kerupuk kriuk-kriuk. Kita lu di angkot. Ayo, kon sing Kan gak seman kelompok di. kok apa kerupuk? Pilih. Aja ngono. Ayo yo yo. Aja ngono ae. Kon gak pernah tenan. Kon keblok lho. Ayo keblok kon doang. Lagi bingung yang gede kok bingung. Aku enggak. Tenang gak bingung? Yo. Tenang. Yo. Sisi. Ayo takon lagi. Lima tenang di. Ngawur. Udah sip. Emang wetan iki. Lah apa etan yo kono? Kono eta. Ora etan. Kono. Kidul, Kono. kulon, Kono. lor, Ini lor. punya kafe. Enggak. Ayo kon nyacai. Iya masih. Ayo. Kono. Ono di ayo. Aduh mang. Etan. Etan. Yo, kono. Kidul, Betul. kono, ono kulon. Lon. Kono di. Saya tak kono mang di. Ulon kono. Kono kulon etan. Etan. Ada coba ingat tak kali. Yo ono etan. Etan. Kono di. Betul. Kono di. Ulon. Kono di. Si kono mang kono di. Kono. Kidul. Ayo ini kabeh ngono kok. Si kono di. Hah? Kono di. Kata ulo. Auro. Enggak pani aja nih. Oh, kapan ini? Terus pani kok. Ayo. Enggak pani asli. Wah. Udah do kamu si kono kopi yo. Jajan satu kayak gue bahala lihat tangan. Be tangan jajan iki. Ini bocah ngerti. Kotak sama. Wong ngaji kowe alat nanti kadang kadang aksi rasa bangkoyo mati aduh Koyo mesti. rasa bang Iya, aku alulan dolan nang silan kasiran ya Kayak nopo. kayak dulu hitam Di mana kacang nampak kirun. Kaki tutup. Oh, dule. Awak itu lewat itu. Kandang sapi. Oh, tahu orang berarti. Tak mecan. Kecak sopo kon. Tardiro ya. Tardiro. Saja katon aji. Sawang koyo mati. Aku. Sawang edipen. Aku alulan. Dolanan kelapatan. Nonton wong kekelan. Kali kali bacoan. Pak Guru kagak. Ulang macan kembang. Ngadek ngalpe papan. Pak Guru dan simbah. Nyanyi gak karu-karuan. Mongganan SMP. Mungganan SMP. Mongganan SMP. Ganti M, ganti M, ganti M. Mongganan SMP. AGM. SMP. Aku pinter dewe. Sayang kalau guru nih. Kasih kok nek bentol. Kan iso. Wes siap. Lagi kau nyanyi lo nyanyi. Nanti kapan gas nyanyi dulu. Nyanyi sing nyanyi biyen kesuwul sing sikile itu mami
nyanyi Uut Permatasari. Uut Permatasari tadi itu. Uut Permatasari. Iso. Judulnya nyanyian saya di panggung. Saya si putri saya si putri itu loh. Tadi apa tuh itu? Saya si Ibali loh sih. Anaknya itu. Apa yo anaknya itu? Saya si putri senden panggung. Sinden. Ada yang sinden lo senden. Saya si putri sinden panggung. Jangan kemari. Lupakanlah. Aku kalau dapat hasil kau di rumah dia pernah saya tahu. Kau di Pak, kau gak dapat cita. Ayo Pak, ayo dong. Kau dek. Kalau kau di Pak, kau gak dapat cita. Saya si putri sinden panggung kono. Jangan kemari, nurutan. Bantuan ibu dan bantu itu. Ah!
tuku. Mana kok wis rek. Arek-arek. Ya itu sing penak. Ayo penak. Sekarang lagi apa dia mulai. Dia mikir dari waktu sakit ya opo. Pianya, gue. Lagi pajak. Yo. Bulan kampung ini. Ayo mana? Oh. Yo. Kak. Gue dari kampung. Ambil. Usah kaya. Ambil pajak kan. Oh, Cuma cara kemana? Mangan itu cara Jawa. Bahasa Indonesia makan. Makan. Ya. Berarti huruf awal M. M. Ya dong. Oh iya, makan M. Lah iya, mangan huruf awal yo M. Oh. Nah, jadi iki kok ya. Cuman piro? 5.000 ya. 5.000. Kon 2.000.
kan caranya penimbangan guys di lima kan dulu ya kan dulu ya di sisi ada loh kejadiannya ya 5.000 dibikin 5 kan gue 2.000 jadi loro kan 1.000 saya ini perjanjiannya pokoknya gitu ya A B C D E F G H I J K L M berarti kan mana tuh tapi syaratnya itu berarti 5.000 loh jadi 5 ini aku emang kok pokoknya jadi loro ya loro 2.000 ya aku 5.000 ya aku bilang mana ya apa ya kalau sudah video tak lagi yang perjanjian kan 5.000 karena satu ini ya untuk urus sana besok kalau kamu bangunnya kalau petani paling menjadi 5.000 ya kan bukan itu kan dulu kalau kita tidak bisa ya bukan Bismillahirrahmanirrahim berikan itu kan berubah waduh sebelum tenang hei apa dulu bagaimana rasanya capek toh iya ya iya ya kalau jangan aku malah kumpak gitu loh saya kan sitot nanti iya ya, kau hilang perjanjian apa ini? Aku cakap. Kalau perjanjiannya lah, kan langsung. Waktu katu kai waki. Kalau aku, dulu. Katu kai waki. Waduh, sampai 5 itu ada yang sing jampi sopo aku ini perjanjiannya dulu. Loh, kayak kucing.
Ini Malaysia dulu tuh kayak itu Solo. Loh itu patenya. Mentok orang. Sama sini. Bisa. Kalau mari makan mesine mobil. Lho bisa masih mobil ngono ya ono hitungane. Mobil iki lek kalau golek bakal dilek minum. Berarti ora bakal lho berarti ora mobil lek lek gak ngombe. Tentunya ya? Ya. Umpamane A B C D E F G H I J K L M. Berarti bare timbang disenter iki lho aku Jawa. Wis cek lan masih ngempel joke oke. Yo. Liwat dulu. Sing ya lagi pengen ini setia. Masih saking kutung anu
kan nyemplung aku geblek. Rade kene sing kebentuk untuk. Asu. Kamu begini. Tutup bang. Kilo kalau permintaan ya. Ya. Ora rasa mesin buah. Nah, cukup deh. Kene gawe kok moto. Nah, Yo, ora apa gawe iku lho. yo iya, kalau wis sematen terus ono kilo tetes semalam. Nek nyanu kan nek jamu gawe itu. Jenenge gawe. Yang ngene lah. Aku tahu ini terus ono anu. Bro, nek ya. Sida. Wis tuwa. Assalamualaikum. Cepet ini abang aku ini. Asik Pak. Yang terhormat, KAKM Ama RI Manggali Omo mau tanya-tanya monyet perlu asin-asin Ya cerah. INI dibaca, ini IBU dibaca, ibu BUDI dibaca. putih Coba dibaca semua. ibu putih INI dibaca, ini IBU dibaca, ibu BUDI dibaca. putih Coba dibaca semua. putih ibu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Kantor. Ini apa ini? Suaminya Bu Jumirin. Oh, istrinya Bu Jumirin. Saya minta maaf sebesar-besarnya, Mas Kantor. Dua kalinya saya dua kalian saya minta lagu, Mas. Satu lagu Salam Kerong, dua lagu Gemes Aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Kantor. Saya ini Pak Jumirin. Yang punya hajat dulu. Oh iya. Saya ini Pak Jumirin yang punya hajat dulu, Mas. Saya minta maaf sebesar-besarnya. Saya minta lagu, Mas. Satu lagu Jambu Alas, dua lagu Gerajakan Banyuwangi. Cakapon. Kan gua artisnya dipandu Mas Mawil. Oh iya. Tapi Malaysia nggak ada tempat nanti sekeluarga juga susah. Mau iya. Apalagi pokoknya Sliman. Yo, bener. Dia lah hanya membantu loyalitas, totalitas tanpa batas. Bagus. Gamenya tanpa batas kok, gampang. Siapa ya, Pak? Ingku paling lakoni calon satu ini dengan calon sama Christian Solar. Ya, benar. Terus meriah mana? Main dunia. Terus. Kita ke mana nih? Silakan coba. Silakan coba. Ya itu permintaan Bapak Jumirin. Iya sih. Kalau ini bantu gawe deretan dulu.
Oh iya, Mas Mawil kan Allah ya. Ini dulu lagi ini sapa iki? Sopo sih? Lho, lha iku sapa iku? Kendi. Iku sapa iki? Sapa iki? Sopo kendi? Iku sapa? Oh, iki lho. Oh, orang kok lagi bunine kok bilang mana? Kalau sinten? Wah, paling sak mene Kang. Wah, yuk. Kang ilang-ilang nilai ngoni, yang ilang-ilang ya oleh sana pangan. Yo. Eling wis marang omahe to Kang yo. Sak mono iku masalah. Wah, itu malah tidak wasul itu. Pakai reaksi sampai pasangan loh ya Allah. Nang sekali liwat nang sekali liwat ke pange. Terus? Nang terminal turun peye. Heeh. Kok eling zamane biyen kepengin kenale kok ngene. Ya ayo balik Dik. Cak katon. Cak mari matur nyuwun Nuwun. Paring Sugoto ugi paring lelipur dumateng warga Banjarjo. Mliginipun warga Gung panjenengan ingkang kagungan gati Bapak Sunardi. Iki awak dhewe iki mangayu bagya lan ugi ngegeki swasana sinarengan warga Gung Ludruk Sriwijaya. Raketan-ketan nek kula direwangi jeleput. Panyuwun saking Bapak Jimirin. Nun nggih nembah nuwun sanget kalau kaji bae mriki kalau mau kadamel Monosuka. Salajengipun kula aturaken mriki saking kadang-kadang sepuh kula ingkang sampun pasrah dumateng kula ugi kawula pun ngasta kekalih para Widyawati. Wah iki wong liya waduh-aduh dene. Apa meneh sing iki? Wah. Heeh. Nah, apa? Apa? Nama apa dia Pak? Pedira iku dhewe. Malok kaget kali. Lawak kawakan aku saya kaget di ajian. Lah tuh aku malah kelalian. Karena ngomong apa ya ngono. Lah aku kaget tenan yo anu dadane. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Kok jahe kok parutku ilang aku. Malah kaya umate Gusti Allah kaya kok dingoni ya. Nggih. Ngapunten nggih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Katon dan kawan-kawan, ini Ibu Suwamiah, betul ya, Ibu Suwamiah, Bapak Jemirin. Saya minta maaf sebesar-besarnya Mas Katon dan apa gini ya, 2 kali ya. Saya minta lagu, 1 diantaranya lagu Salam Kerong dan 2 Gemes Aku. Gemes dibaca kali bola-bola. Dan juga Mas Katon, saya Bapak Jemirin yang punya hajat dulu Mas. Aku sampun dipun aturi dening Mas Katon nggih menika kalau kawula ana mung kemawon nyalirane utawi minangkani panyuwun saking panjenengan. Ya, iki lagune Salam Kerong karo Gemes Aku, ana Jambu Alas karo Gerajakan Banyuwangi. Pak Jemirin iki njaluk Jambu Alas dilanjutke Gerajakan Banyuwangi. Nggih, heeh. Kok karo kanca-kanca parkir awan mang cak ribut dan kawan-kawan. Lah, kuwi wonge. Ya.
Oke, jambu alas ya. Oke. Minangkane Pak Nyuwun satu Bapak Jemilen no. Monggo. Jambu alas 2 rep langsung udah nang Gerajakan Banyuwangi. Semoga ya. Ora tau jeneng jauh Jambu kerampok, jambu kluthuk, apa jambu alas. Nah ya, takung gue si Panjang Yuswa, awet ngomong anak putu. Ayo, iya. Cok, ayo ribut. Monggo, cak ribut. Juragan parkir. Monggo. Dan juga kanca-kanca yang ada di sana, matur sembah dulu selamat beraktivitas. Manis sesemi terus selingan ramah kemuyune terus kasih sayangi karo hatiku ingin jadi bojone. Aku kebaca tresno nelongso rasane ati biyen aku ora lakon mundur ati Wijaya SPR Go Audio Cak Roma Matur ada semut turun pesatan ojo
Pisan tok. Taburuan itu rondo. Lho jadi pisan. Yo. Iku pindho gak? Yo, oh pindho yo. Oh pisan, sido rondo apa taburuan? Sido rondo. Oh sido rondo. Oke. Ya, ya. Ini ya. Sido rondo. Pak Popo. Pancingan. Wong iki ora duwe dadi apa? Duwe iki duwe. Tak dikek konsen iki Pak lali. Iku.
perawan tak jadi matur kasih, matur suwun, cak ribut, iya. Mari ini tak celuk maneh. Mari ini tak celuk maneh. Sepenting kok tok kabeh-kabeh ini mulih katik kantong kosong. Iya, mari ini tak celuk maneh. Tetap kemawon, menika kula minangkani panjenengan saking Bapak Jemirin. Kalajengaken penjaluke bola-bola. Iya, isi-isi. Iya, kono resik mari tak celuk maneh. Pilih gampang nek ngeteki duit musuh mawil tenang ae tak undang karo penyanyi brodol duitmu lah ngoten nggih tetep minangkani panjenengan saking Bapak Jemirin nggih salam ngerong pilih yang kasuwun nggih mbok pilih panjenengan Bapak Jemirin astri mana tidak sasana gelar tansah kula nyadong asta kekalih urip kenging swasana swarga nggih Bapak Jemirin ingkang nyuwun salam ngerong kula nyumanggaaken dhumateng panjenengan semoga kok menawi badhe tidak sasana gelar nembang utawi kemawon joget tansah kula sumanggaaken dhumateng panjenengan monggo nggih yuk semoga salam ngerong ning yani niki ta ayo video SCR Radio Sriwijaya Pancen Uji Salam
lucu ki wong duwe gawe. Ada pasti ada Pak. Bisa bareng lagi. Masa ada. Cukup apa sih paling nyaman cukup siong. Cukup apa sih paling nyaman cukup siong. Noro paling nyaman deh. Noro esongotan sampai esongotan dua. Bapak Aldi masa ada. Gusti Allah pangeran. Syukur alhamdulillah. Yo Bapak Aldi, mugi-mugi diparingi berkah. Salam ngerong sampun. Iki ya diborong awake dhewe no. Iki ya diborong wong telu nang kene. Ya sing dijaluk ora bosen-bosen nyawang praupane awake dhewe. Awake dhewe. Prainane. Ya iso no ya. Heeh. Sing dijaluk ya muga-muga ora bosen nang kono ya. Balik nang dulure lanang sadurunge awake dhewe awal mau bengi mau isih nyarutan. Nyarutan loro. Lorong lagu. Ini Pak Biji. Apa iku? Gambang kiwa. Gambang kiwa karo Katusnam sejati. Heeh. Ning saiki dulure lanang awak dhewe sik lunggone nang kene. Ayo cak ribut arepe nembang apa, nyanyi apa monggo bareng-bareng ludruk Sriwijaya. Eman-eman rumahku sing dikata pada berian sana. Babut. Babut. Keluar melangkah lagu burung polan di sebenan pole. Adule yang ya benar.
Aku ora iso ngomong. Nek wis entek ya wis. Meneh golek maneh. Ya, oke. Iya. Oke. Satu pertemuan dan juga untuk sepanjang semuanya. Iya, monggo. Dilanjut. Oke. Terima kasih Pak Budi. Ayo.
Mbak Uci sampun mah. Ya wis iki wis turah-turah awak dhewe bareng libur, ya wis cakep awak dhewe wis gak usah nyarutan, gak usah piye. Sampun mas kabeh. Heeh. Iki ya diaturke wae, muga-muga dulur-dulur kabeh nek kene wis gak ono sing nagih maneh. Heeh. Kenak ya, awak dhewe sak tawis, tapi sadurunge awak dhewe mundur nek kono. Heeh. Cak amali. Nah, iki nah, kok lali karo anak wedok. Cukup ya. Heeh, nyawer kok ora? Nyawer kok ora? Kancane nyawer sampe entek. Lah ayo. Lho. Lah kate nyawer kok ngene. Iya. Kekurangannya di jam 10. Jalur sepuro. Saudara penonton, selesai sudah tugas kami di dalam mengantar acara kesayangan Anda. Ya. Apabila dalam pelayanan tadi kurang berkenan di hati, sudilah Bapak Ibu untuk memaafkan. Sekaligus kami ucapkan sekali lagi, Aslonga, Pita, Brevis, Viva, Ludruk, Sri Wijaya.